Satuhu ibu garas bakyo kanthi kaantani sekawitan lung tinampen sawung Bapa Catur Wibawa ing ngarsanira Bapa Miswan sawetawis sampun kasebatan kaleksanan sedhi Kakang Cinarita kapundhut gambaripun dening kanca Jurfuto Ken Arya Tenya Hamangola Krido. Kalajengaken inggih Jawat Asta putra badhe penganten kakung Novan Adagara Kristianto ing ngarsanira Ibu Erna Irmawati. Kalajengaken kanthi unjukan tirta wening dumateng putra badhe panganten kakung. Sidhi Kakang Cinarita kalaju kepareng kita dherekaken denya Jawat Asta ing ngarsanira Bapa Sutomo. Inggih kanthi kekalung reronceng puspita dumateng putra badhe panganten kakung. Pinerikan saseneksenan sangya para sampun kasembatan kaleksanan kalaju kepareng pun dherekaken tenya hangandi putra badhe panganten kakung Novan Adagara Kristianto tumuju matyaning sasana pinanci. Wonten sisih kanan lan sisih keringipun putra badhe panganten kakung dipun dherekaken para inggih para keluarga agung pangambyong panganipun putra badhe panganten kakung saha kepareng dherekaken denya manjing madyaning sasana pinanci. Mawantu-wantu jumbe kang sampun karancang wonten ing delancang sinerat inggih kacetha wara sastra serat sedahan tumapa ing gati kepareng pundhaken rawuhipun keluarga agung badhe pisan inggih keluarga agung Bapa Sigit Sugianto Ibu Nurul Kristriana sabda agung kinarya denya manjing madyaning sasana kanthi sewu kenging panuwun marhaban ahlan wa sahlan bi khudrikum. Handayani raos kapang bagya mulya nyawiji ri kalenggahan menika kepareng dipun dherekaken denya manjing madyaning sasana parigyan ri kalenggahan puniki kanthi sewu kenging panuwun. Kalaju kepareng pundhaken denya mampanaken sarira inggih konjuk para-para ingkang sampun kepareng nyawiji perangan sanggan ingkang sampun kaasta sagedipun pampanaken aneng sasana pinanci. Kalaju denya nglarasaken sasana lenggah wonten kursi ingkang sampun tinata konjuk sangya para bapak ibu badhe pisan kepareng tumuju wonten palenggan sisih kering nggih. Sumangga dene bapak ibu keluarga pamanggati wonten sisih tengen. Abenajeng kepareng dipun dherekaken denya manjing madyaning sasana. Sumudun ingkang tasih jumeneng kanthi lambaran asih manah kepareng kastu kalih kinanten jubaken sasana lenggah wonten kursi kang sampun tinata kagem panjenengan sedaya Purwa Matya Wasana denya lelenggan nganti marti kaning tias. Nun matur nuwun. Depanipun inggih awit pinurba ing wanci saha kepareng pundhaken ingkang tasih jumeneng
kalaju saged denya njubaken sasana. Lenggah wonten kursing sampun kinata kagem panjenengan sedaya. Sampun kepareng rawuh ugi petugas saking Katurusan Agama Kecamatan Jepara wilujeng enjing wilujeng rawuhipun kanthi cinem sawetawis kepareng badhe hamimiti rangkaian adicara wisda regalgahan puniki. Suwudun ingkang tasih jumeneng linambaran asoring malakasting kalih kepareng daya njubaken sasana lenggah wonten kursi ingkang sampun tinata kagem panjenengan sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah fi hadhil yamul mubarakah li'annahu bibarakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Amin. Sanghyang para priyagung, Romo-romo kiai sesepuh bini sepuh, para pangemban-pangembating praja satyang nagari. Inggih berkata agung keluarga badhe pisan Bapak Sigit Sugianto, Ibu Nurul Keris Triana, miwah putrah keluarga dalah pangomyong. Sing ngarsane keluarga agung Bapak Sutomo, Ibu Erna Irmawati. Tunipun sang ya para lenggah perawuh kagung putri ingkang winantuning suka rahayu. Purwakane atur kepareng dherekaken manunggu puja brata dumateng Gusti Allah. Zat kang moho amurba amisesa. Sedaya hajat mugi kasebatan manggih lulus raharja. Hari ingkang sampun piniji dispan titi hari Rabu Wage. 2 Agustus warsa 2020. Ing krata wau pun Jessica Esti Oktaviani imangke badhe hanambut silaning akrami klan pun Novan Adagara Kristianto. Saderipun acara buka acara kita dereken sarengan monggo sengan kawiwitan kanthi suratul Fatihah. Pangajap adicara manggih lancar boten wonten pepalang setunggal menapa. Alaniyatul qabul Al-Fatihah. Amin. Nembah nuwun ingkang katepen rawuh linambaran asring menah kepareng tenya njubaken sasana nuwun. Rumambat ati cara candhaipun wedhar patika pasrah ingkang menika lumantar saking keluarga agung kang lumantar Ki Bapa Catur Wibowo. Dedaya kunjuk Ki Bapa Catur Wibowo sasana lan titiwara dipun dherekaken. Kinen hanjajari sawetawis Bapak Sigit Sugianto, Ibu Nurul Keris Triana.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad amma ba'du. Kunjung sagunging para pepunden, para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh. Sumamrahipun dhateng para lenggah sedaya saha para kadang reda muda taruna ingkang hanggung mastuti dumateng pupianing kautamen ingkang pantes kinurmatan. Langkung rumiyin kanthi pepayung budi rahayu monggo kita ngaturaken rasa syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Mirah. Mugi rahayu sagung dumadi tansah kasalira dumateng panjenengan lumebaripun dhateng kaula. Sholawat salam kita aturaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita nanti syafaatipun. Nyuwun pangapunten cumantaka kawula nggempil kamardikan panjenengan sami ingkang nembe wawan pangandikan eca lan sekeca inggih karena nuhuni awrat dawuh saking Bapak Sigit Sugiyanto dalasan Ibu Nurul Triana ingkang pidalem Desa Tambak Kecamatan Karangdowo, Kabupaten Klaten. Kepareng kawula minangka duta sarana sulih salira. Panjenenganipun Bapak Sigit Sugiyanto dalasan Ibu supados ngaturaken menggah wasing gati wonten ing rikalenggan punika ingkang kasedya. Ingkang sepisan panjenenganipun Bapak Sigit Sugiyanto sekalian ngaturaken atur salam taklif kunjuk dhateng Bapak Sutomo sekalian Ibu Irna Irmawati kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang lajenipun jumbuh kalian pirembakan ingkang sampun runtut awit keluarga Bapak Sigit Sugiyanto napa dene Bapak Sutomo sahingga wonten rikalenggan punika pinilih dinten kangge daup saha temunipun risang pinanganten sekalian sehingga wonten ing enjang ingkang kebak rahmat menika kawula ugi nglarapaken temanten kakung kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sutomo sekalian supados mangke kadhaupaken saha kapanggihaken miturut satataning ingkang kalampan wonten ing dukuh mriki. Jangkep ingkang angka kalih kawula ugi kepareng ngaturaken menggah tata sarana uba rampe kangge salaki rabi. Kanthi cekak aos bilih kala wau pun aturaken sanggan saha majemuk tuwin ageman sak pengadeg kangge putra temanten putri ugi kinanten sarana nguri sarira ugi kangge agemanipun wujud mas-masan mekaten.
Sawetawis ugi wonten angsal-angsal utawi kasebat oleh-oleh tuwin kangge tandha katresnan ugi kaaturaken tali asih ingkang sepinten cacahipun kawula mboten mangertos namung mangke kaaturaken dhateng Bapak sedaya sekalian Ibu. Kanthi panyuwun mugi sedaya ingkang kaaturaken dhateng Bapak sedaya sekalian Ibu keparenga pun tampi kanthi lilaning penggalih sasuka manahipun penggalih boten sagedipun kerta aji namung sedaya kala minangka tandha katresnan anggenipun sami kekadangan bebisanan. Pepuntonganing atur kawula ngingeti kalian wekdal mbok bilih sak mangke pahargyan wonten ing rahina punika sampun paripurna. Kawula sak rombongan badhe madhasilan ngengkeraken pahargyan menika badhe nerasaken lampah dhateng suwang-suwang kanthi nyuwun pandonga pangestu panjenengan mugi lampah kula wiwit saking Jepara dumugi Klaten nemai rahayu wilujeng nir ing sambikala. Semanten ugi panjenengan ingkang wonten mriki tansah nemai bejo kamulyan barokah. Ingkang lajengipun mbok bilih Gusti Allah ngeparengaken binjang dinten Jumat tanggal 21 Agustus 2020 selangkung kirang langkung jam 1 siang kepareng anak mas temanten sekalian kalarepaken dhateng Desa Tambak Kecamatan Karangdowo Kabupaten Klaten ingkang saperlu badhe katepangaken kalian kula wangsa. Mekaten ingkang saged kula aturaken karena wekdal pindah malih anggen kula matur kathah lepat nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nembah nuwun kaduk ruruh pedal pentingko pasrah sampun kasebatan kalaksanan manggih tetelo ateges cetha dhateng wonten ingkang karempit sinasumung salukuting kolang-kaling. Rumambat adi cara candhaipun inggih traju wacana tanggap sabda panampining pasrah. Ingkang menika Ki Bapa Sutomo Ibu Irna Irmawati. Bebasan kajigukan ukir sari kabenan ing segara matu badhe matur piyambak boten kewawi kalilanono lumantar ingkang sinuba ing mahormatan Ki Bapa Haji Sutrisno Ibnu Bahri sasono lan titiwara keparengipun ndherekaken kampingan Bapa Sutomo Ibu Irna Irmawati Dun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Nuwun kaula nuwun sagunging para sesepuh, para pinisepuh, para pepunden ingkang tansah pantes sinudarsana. Katur panjenenganipun Bapak Sigit Sugiyanto sakula wangsa ingkang tansah kula hormati. Para kadang panggambyong utaminipun manggalaning panggambyong nun inggih Bapak Catur Wibowo
saha para rawuh kakung semono putri ingkang tansah kula mulyakaken. Kepareng matur minangkani sulih saliranipun saking panjenenganipun Bapa Sutama sekalian. Awit wonten ing parahargyan menika boten kumawi matur piyambak kapekta saking bombong so bingahipun penggalih sehingga boten kumawi matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ingkang angka sepindah ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillah wa syukurillah ala ni'ami wonten ing kesempatan enjang menika kita sedaya tansah pinaringan kaluberan saha sih kanugrahanipun. Selawat saha salam mugi tansah kunjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita dherekaken menggah menapa ingkang dados risalahipun lan ugi ingkang tansah kita tenggo syafaatipun binjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang minulya ingkang angka sepindah. Bapa Sutama sekalian ngaturaken ahlan wa sahlan bi khudurikum. Sugeng rawuh, sugeng pinarak, sugeng nenenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Sinartan atur panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten ing saat menika panjenengan sampun saged nderekaken adicara akdun nikahipun pinanganten kekalih. Mugi-mugi rawuh panjenengan sami ingkang paring pangestu wonten ing akdun nikah menika tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping kalih kados ingkang sampun dipun aturaken dening manggalaning Duta Wasisa kala wau Bapa Catur Wibowo sampun cetha mlawa tawaca babaripun atur pasrahipun uga rampinipun parahargyan wonten ing enjang menika. Pramila kanthi bombong bingahipun penggalih kanthi ucapan alhamdulillah Bapa Sutama sekalian nampi atur pasrahipun uga rampinipun dedaupan pinanganten kekalih. Mugi-mugi ingkang sampun dipun aturaken maedahi sanget wontenipun keluarga Bapa Sutama sekalian. Ingkang kaping tiganipun panjenengan sami kasuwun dene Bapa Sutama sekalian kersa ndungkapaken adicara wonten ing enjang menika ngantos paripurnaning parihargyan wonten ing enjang menika. Mubilih sakrampunipun bibar pinanganten wonten ing acara menika Bapak Sutama sakeluarga mujikaken dumateng panjenengan sedaya para kadhyang pangombyong. Mugi saking mriki dumugi tlatah Klaten wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa. Ingkang terakhir mobilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sami wonten ing adicara enjang menika wonten babakan ingkang boten rena saha kirang kastu wonten ngarsa panjenengan sami. Sae arupi kupuh aruh lungguh saha suguh sayektosipun panjenenganipun Bapa Sutama sekalian kepengin sangat paring panghormatan ingkang sak saesanipun dumateng panjenengan sami. Ananging kabeto saking sifatipun manungsa ingkang tebih saking kasampurnan lumantar kawula Bapa Sutama sakeluarga nyuwun agungipun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Mekaten para bapak, para rawuh kakung sumawana putri atur panampi saking keluarga Bapa Sutama mandhapipun atur bilih anggen kawula matur wonten ngarsa panjenengan sami wonten atur kawula ingkang boten rena ing penggalih kawula ugi nyuwun agunging pangasama wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Purwo Madya Wasana sampun kita dherekaken traju wasana tanggap sabda panampining pasrah.
Sawetawis kepareng kita dereken ingkang sinuwun pakurmatan Ki Bapak Sutomo Ibu Irna Irmawati saha ingkang sopa pakurmatan Ki Bapak Sigit Sugianto Ibu Nurul Kristriana. Sablu kita dereken inggih long tinampen perangan barang inggih kawastanan tali asih sablu badhe kapundhut gambaripun sawetawis. Sampun kita dherekaken long tinampen tali asih ing kono wau lumantar Ki Bapak Catur Wibowo saha Ki Bapak Haji Sutrisno Ibnu Bahari riwasa kaya mangkono sinigekang cinarita kanthi kita dherekaken long tinampen perangan barang inggih Ibu Nurul Kristriana ingarsana Ibu Erna Irmawati sedaya kanthi pasuryan kang sumringah bingah katitik saking eseming lati sampun kasebatan kaleksanan kepareng dipun dherekaken nawi sampun kasebatan Ibu kalaju Bopo inggih kita dherekaken ingkang sinuwun pakurmatan Bapak Sutomo so ingkang sinuwun pakurmatan Ki Bapak Sigit Sugianto kanthi long tinampen kapundhut gambaripun sawetawis. Sampun kasebatan kaleksanan katampi dening tim Gemilang Wedding Organizer kalaju Bapak Ibu pisan Bapak Ibu badhe pisan so Bapak Ibu pamanggugati kapundhut gambaripun kanthi asta hangapurancang kepareng dipun dherekaken hangetelaken aseming mati sopa suryan kang sumring apiknya nun matur nuwun usana pupus pepetan nonton atur wallah mafiq lakum thorik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalaju keparang dipun dherekaken ingkang sinuwun ing pakurmatan putra badhe penganten kakung Novan Adagara Kristianto sagedipun kanthi tumuju madening sasana upacara akad nikah. Dene ingkang sampun kepareng rawuh petugas kantor urusan agama Kecamatan Jepara lan sedaya talent pengisi acara. Piniji maos ayat Al-Qur'anul Karim Al Ustad Abdullah Syifa. Khutbah nikah dening Bapak petugas dening mangke ijab dening Bapak wali. Saksi nikah setunggal Bapak Bambang HS, saksi nikah kalih Bapak Ali Abi Mursiti. Kunjuk kepareng podheken sapetaipun kanthi cek kelengkapan dokumen dumateng Bapak petugas dipodhekaken. Nuwun. Mantane urut karo waline. Oke, sari. Sudah mriki, Pak.
Asaranipun segera dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min sunnati tanakahu tanasalu fa inni mubahim bikumul umama yaumil qiyamah amma ba'd. Mahartikaning tias semila sosok paling maring Gusti Kamo Agung Allah Subhanahu wa taala. Ingkang aujo sedaya kabagyan katentreman kaluhuran mugi kajiwa kasaro ing kita sedaya waratin sagung dumati. Hayu rahayu widodo. Nun kula nun. Nun sangyaning para priyagung Rama Kiai asatid wa asatidah para sepuh pinisepuh para pangemban pangbating praja Merunggan, petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Jepara. Tundhonipun sangya para nggih para lenggah, para rawuh kakung putri ingkang winantu ing suka rahayu. Purwakaning atur kepareng kula dherekaken manungku puja brata dumateng Gusti Allah dat kang maha amurba amisesa. Salwiring gati purwa madya wasana kasebatan manggih lulus raharja. Sholawat ma'asalam kejubutan sahandap pepaten Gusti Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing delahan benjing kita cadhong syafaatipun. Hari ingkang sampun piniji dispantiti hari Rabu Wage katiti Surya kalih dasa Agustus warsa 2020. Nuhuni pamudhutipun Ki Bapa Sutomo Ibu Irna Irmawati Panggang Jepara. Hanetepi darmaning asepuh amiwaha putra wanita ingkang kekasih Jessica Esti Oktaviani. Ing mangke badhe hanambut silaning akrami klanpun Novan Adagara Kristianto, putra Jalu Bapa Sigit Sugianto, Ibu Nurul Kristiana Karangdawa Klaten. Tumapaing gatin sedaya cara atunika sampun tumata. Tepangaken kula pun sakuri Mr. Black saking tim Gemilang Wedding Organizer Kudus minangka panata adicara badhe hanyosaken rantaman upacara akad nikah nun inggih. Kapurwakan kanthi iftitah bil Fatihah. Kalajengaken waosan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim dening Al-Ustaz Abdullah Sifa. Khutbah nikah pinidadosaken dening Bapak Tugas Kantor Urusan Agama Kecamatan Jepara. Ijab dening kang subuh ing panghormatan Ki Bapa Sutomo. Kabul dening Novan Adagara Kristianto. Barokah doa kalilanono dening Al Ustaz Abdullah Sifa. Kendel sawetawis emangke kita dherekaken Sri Panganten Putri Manjing Ta'aruf kanthi doa ta'aruf dening panganten kakung. Riwusnya kaya mangkono kita dherekaken waosan singgo taklik janji setia. Dene jangkipun ing mangke pengesahan buku nikah Bapak petugas dipun dherekaken. Purwa madya wasana kekanjengipun adicara mangke dipun jampi kanthi waosan hamdalah. Kapratandha upacara akad nikah kawitan, monggo sesarengan kita wiwiti kita narbukan nikah dewasan suratul Fatihah. Kaajab adicara menika manggih lancar, gancar, nirbaya, nirbikara. Ingkang hangrasuk sanes agami Islam linambaran asri manah kasting kalih kepanitiaan jumbuhaken kahanan. Alaniyatul qabul Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Kinarya khidmatipun upacara nikah rika lenggah menika. Sangya para rawuh ingkang hangasta ponsel
sagedipun damel candle sawetawis utawi damel nada getar. Rumambat adi coro candaipun wausan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim kasirogati dening Al-Ustad Abdullah Sifa kelajengaken adicara canipun kang sampun piniji ingkati kanthi lir gumanti saking kula wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun sasana lan titi wara dipun dherekaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. فانفروا إلى الله. إني لكم منه نذير مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة
مودة ورحمة إن في ذلك لآيات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم والله واسع عليم صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fawusika wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun wa khaba man tagha amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa 'ashiruhunna bil ma'ruf. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال أيضا يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. وقد خث عليه المنار بقوله وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Ananda Novan Adagara Kristianto bin Bapak Sigit Sugianto, Anda saya nikahkan, Anda saya jodohkan, mendapatkan anak saya yang bernama Jessica Esti Oktaviani binti Sutomo dengan mas kawin logam mulia 5 gram, perhiasan 8,3 gram, uang sebesar 2.080.000 rupiah, dibayar tunai. Saya terima nikahnya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ananda Novan Adagara Kristianto bin Bapak Sigit Subianto, Anda saya nikahkan, saya jodohkan, mendapat anak saya yang bernama Jessica Esti Oktaviani dengan mas kawin logam mulia 5 gram, perhiasan 8,3 gram, dan uang sebesar 2.080.000 rupiah, dibayar tunai. Saya terima nikahnya Jessica Esti Oktaviani binti Bapak Sutomo dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'al hadzal arusa wa zawjatahu mawaddatan wa rahmah wa alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Yulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijatul Kubra. Allahumma barik lahuma warzuqhuma rizqan hasanan mubarakan nafi'an fi umrihima wa dinihima wa dunyahuma wa akhiratihima warzuqhuma dzurriyyatan shalihatan mubarakatan. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah. Kinaryo pakurmatan pengantin putri Manjing Ta'aruf Sangya Purbaba Ibu Purlenggah Prabu keparang dipun dereken jumeneng sawetawis.
Demi kebahagiaan dua insan yang bersatukan oleh cinta dan kasih sayang, izinkanlah kami mengundang hadirin semua sembari untuk bisa bangkit berdiri sejenak sambil mengalihkan pandangan Anda menuju ke welcome gate untuk kita sambut hadirnya Ratu Sehari Ta'aruf dan akan diapit oleh Dila sama Elvira. Hadirin disilakan berdiri sejenak. Leng-lengeng driya mangu mangungkung kandohani Yar Padang Narawang rawat-rawat rinumpaka binarung wiramaning pratungga munyo grangeng sapa tambuh sapa weruh ing karta wau Citrana Sri panganten putriku sumaning ayune Mas Jessica Esti Oktaviani kampian dening Dila lan Elvira agmen sawetawis pinata adi dening Pangedi Busana Pangedi Sarira hangadani adicara manjing ta'aruf secetha sacaket saya ngalelo Jinandra turah warna kurang condra labet endahing sarira apa to tandane alon dene lumaksana sapecak mboko sapecak laju lampaira kanthi benerkahan donga pangestu sang ya para-para hangatani adicara ta'aruf sawetawis Sri panganten kakung saged kepareng dipun ndherekaken ya disilakan untuk pengantin kakung berputar arah sampun kepareng aben ajeng sawetawis kita dherekaken kanthi jangkep doa ta'aruf dening penganten kakung. Sampun kasempatan kaleksanan doa ta'aruf. Terima kasih. Hadirin disilakan duduk kembali. Nuwun sedaya para kawan guraken lenggah wonten palanganipun sowang-sowang. Ingkang hanya kuyung adicara menika Almanage Gemilang Wedding Organizer. So kula pun sakuri Mr. Black dari mujaken dengan pengantin sekali Jessica kan pun Novan
wilujeng tenyamiti membangun badan enggal. Teruntuk Jessica dan Novan, kita sampaikan selamat menempuh hidup baru, bahagia selamanya. Amin. Langsung ya Pak, langsung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sigot taklik pada hari ini, Rabu 20 Agustus 2025, saya Novan Athagara Kristianto bin Sigit Sugianto berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Jessica Esti Oktaviani binti Sutomo dengan baik, musyawarah bil ma'ruf menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut, saya menyatakan sigat taklik sebagai berikut. Apabila saya 1. meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut, 2. tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya, 3. menyakiti badan atau jasmani istri saya, atau yang 4. membiarkan tidak memperdulikan istri saya selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama. Maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar 10.000 sebagai iwat mengganti kepada saya. Jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kepada pengadilan agama saya memberikan kuasa untuk memberikan uang iwat tersebut dan menyerahkan kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk Kepedulian Ibadah Sosial Jepara 20 Agustus 2025, suami Novan Athagara Kristianto. Nuwun sampun kita direken kanthi wasan sigot taklik dening pengantin kakung sasineksanan sangya para rawuh kakung putri kang minangka saka Rahayu. Sewu duka bareng para petugas saking acara seragama Kecamatan Jepara sampun miyos saking Pasilan Agung. Kita dereken kanthi foto buku nikah si pengantin ing kekalihnya. Kanthi menika monggo kekancangan pun adicara kita jangkepi kadhewasan. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam wallahul muwafiq ila aqwam thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalajengaken kanthi foto session seterasipun mangke kita dereken jumbuh kalih rangkaian adicara ri kalenggahan puniki. Nuwun. Singgah kala singgah pansuminggah durga kala kalih kang asira kang suku kang datan kasat moto kang tenggak kang ngawulu kang abau kabeh padha sumingkira ning telenging jala
Risa mustikaning payohan Sri Panganten Putri kampingan dening Yaya Reno kinan manjing madaning sasomno. Sumunu simunar citrane katon asri kawi bawane. Sabet biar katalika wau rawat-rawat rirumeka pinaring wiramaning pratangga munya ngrangen ing karta citarna Sri Panganten Putri Kusumaning Ayu Nimas Jessica Esti Oktaviani kampingan dening Yayah Reno Bopo Sutomo Ibu Erna Irmawati. Alon tindak iro kinarya manjing madyaning sasono sakalaku ngati-ati denya hamratitisaken kanthi kebaing pangarah-arah supang ati-ati bebasan sakedheping terus dumugi madyaning sasono. Kinelak kang ditilaksono pinunggal kang hamur wengkawi sinigek sawetawis. Sirup jroning panangkilan tan ana kang nyabawa mung wiramaning pratangga munya ngrangen. Sinandra Yaya Candaka kang lelumban ing maring. Tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kuwung-kuwung kang hanga wengi ngewung ing madya kandhang lembak-lembak mendung ngendanu kang manglung imbanging sasana padha semilak kendang kapracondang Yaya tambak merangka saput banjir bandang kaprabawan tejo manter sasodo lanang gedene ing kono tau citrana Sri Panganten kakung Bagus Novan Adagara Kristianto kampingan Bopo Sigit Sugianto Ibu Nurul Kristriana aneng upacara panggih kanthi gubuh-gubuh mapak rawira nggih citranira Panganten Putri sampun kepareng hangasta ubo rampe suwang-suwang sedal linding tinangsulan lawi menang sinebat gondang kasih lan gondang tutur apa kawerdine sampun kepareng apuga tinggal pimbu tresnane kaleju Sri Panganten kepareng kita dherekaken inggih balang gantal balang suruh sakayane kawastan gondang kasih pangajap Panganten Putri saged angasi panganten kakung dene gondang tutur panganten kakung saged hanuturi Panganten Putri sejilumah lan kurepe sinawang beda wujude lamun ginigit padha rasane aneng sasana panggih kawuriyan perangan ubo rampe tirtawening mengkuwerdi sinandi pralampita wontenipun
gesang bebrayan wontenipun seserepan lan wontenipun ilmu. Alon deniro lumaksana kanthi aris kebaing suba sita andika kang sumele sandhinging bokor ngecana isi tirta wening daya-daya tinepan dening panganten kakung pecah sanalika lajengaken hang ranu padha ranu toya padha suku ing pangajap ical sedaya salwiring sukerta tulus mulya manggih raharja bundering antika kapratandha sampun bunder menep ciptane meleng pambutine suci niyate daya hamiwiting jegur madaning beberan agung bali somah iya wong omah-omah aja mugi mbabar turun miji kakung dadya putra kang soleh dene mijil putri dadya putri ingkang solehah. Yusya kaya mangkono kanthi hang miji samperan ingkang ajab ical sedaya salwiring sukerta manggih tulus mulya lestari kang ngesti widodoning sinetya sakalangkung ati-ati denya hangadane adicara wijian Sini gegang cinarito Sri panganten hangatane adicara junjung derajat Bismillahirrahmanirrahim. Pangajab panganten kakung saking junjung derajatipun panganten putri. Kaleju kepareng badhe tumuju Sri panganten putri hangu bengi kanthi nut lakune pandom jam jarum wonten sisih keringipun panganten kakung. Adicara menika kawestanan adicara pradak sena. Kepanggundhiraken Bapak Sutomo lumaksana ing ngayun Ibu Erna Irmawati Hambayangkare ing Wuri. Gojab sindur kang warna rekta seta kasining banding pamidanganira panganten sakaloron lumaksana ing ayun Bapa Sutomo Hambayangkari ing Wuri Ibu Erna Irmawati kanthi hangesti budaya uteken wani marang bebener wedi marang kanistan tumuntun panganten tumuju madaning sasana pinanci wedine kaya mangkono risang mustikaning bawahan sri panganten wus miwiti jegur madaning bale somah ya wong omah-omah wondene yento cinandra sri panganten kadidene atara kuma jaya ratih mangejwana tumuntun linggah madaning sasana blabak inggil ingkang dinata-rata kepareng nderekaken
Bapak Sigit Sugiyanto, Ibu Nurul Kristiana swali keparmodhaken tumuju wonten kursi pisan. Dene sawetawis bareng nglajengaken inggih kapundhut gambaripun sawetawis Bapak Sutomo kanthi Desa Mustikaning Pawahan Sri Panganten saha ingkang Ibu pasuryan ingkang sumringah bingah katitik saking esemipun ladi mencerenging netra kapundhut gambaripun sawetawis sinigek Kang Cinarito konjo Ibu Juru Adat kinten hamratetesaken paring inggih cecol dhumateng Bapak Sutomo Hangrumini lenggah wonten kursi denta damar pinangkun tinampi wentis kanan nggih panganten kakung wentis kering nggih panganten putri katindakan adicara pangkon timbang wijine pangandya dening Ibu Erna Irmawati bapakne pripun bapakne abot ndi antarane putramu karo putra mantuku piye-piye bune kasunyatan padha abote lho bune padha ngaboti katresnane siji mbaka sijine werdinipun Bapak Sutomo Ibu Erna Irmawati denya mundhut mantu sampun katitik wiwit bibit bebet bebet lan bobotira kelajengaken adicara tanem jero bismillahirrahmanirrahim hangadani adicara tanem jero tancepe dhuwur kukuse sepisan kagem salawase amin. Sampun kasebatan kaleksanan adicara tanem jero kajagepan donga pangestuné sangya para-para. Sinigek Kang Cinarito laju lampahira kaya mangkono pareng kita dherekaken menggah rangkaian adat Widiwidana ingkang sampun sinengker wonten ing lalatan mriki. Wimbo tresnane nut jamane nut kalakune perangan ubo rampe ingkang sampun samakta dening Ibu Juru Adat Kapareng Hanampi panganten kakung badhe ngadani adicara kacar kucur dana kaya. Kacar kucur dana kaya kacang kawak kedhele kawak sawau tebih samangke dadya cedhak sawau wong liya samangke dadya anak dadi ingkang putra dumadi saking beras kuning lan redana receh. Laju lampahira kebareng kasok ing pangkonira panganten putri Hanampi kanthi gemi nastiti hangati-ati perdine kaya mangkono sri paketan mugi tansah kacekapan boga wastra lahir tumusipun batin gampil denyong upadi pangupa jiwa dene beras kuning mengkuwerdi senandi ginambaraken sri panganten ingkang kalih nyo manggih kaluhuran kasinungan
patrap derajatipun para raja lan para agung pejabat tinggi. Sampun katampi adicara kacar kucur dana kaya kambut gambaripun dening para-para ingkang hamangkulah krida pirunggan kanca juru foto kelaju kanca sinema kreator satrasipun. Sidem bremanem tan ana sabawane roning kayontan ebah samirana datan lumampah perangan kacar kucur dana kaya kepareng badhe katuraken ngarsanira Ibu Erna Irmawati saha kampingan Bapa Sutomo. Werdine kaya mangkono yekti pepeling pemut yen dina iki pun Jessica Esti Oktaviani wis jejer dadya ibu tumrap kulawarga. Mula nadyan gemi nastiti hangati-ati parandene aya kongsi kasinungan watak cetil nanging aya kongsi kabacut lomo kang tansah nganggo sawetara ingkang lelandasan kautaman. Pimbo tresnane sinigek kang cinarita laju lampaira perangan kacar kucur dana kaya irwasya katampi saha awit pinurba ing wanci kepareng kita dherekaken risang mustikaning pawahan Sri Panganten sapuluh badhe hangatan adicara iki sapuluh badhe dahar kelimah ya dahar walimah. Dahar kelimah kawestanan dahar kang namung sethithik dene dahar walimah ateges Sri Panganten dahar dulang tinulang. Pimbo tresnane panganten sakloron kanang hamundi ubur ampe 10 dahar dulang tinulang dumadi saking tumini inggih kawestanan tumpeng mini utawi alit panganten kakung samekta badhe andulang dumateng panganten putri mimbo tresnane gegaran denya Apalakrama. Bismillahirrahmanirrahim. Hangatani dahar dulang tinulang tobat mesrane rek ringin sing ning mburi padha kepengin kagem Bapak Sigit Sugianto Ibu Nurul Kristriana cekap mirsani mawon saha ingkang Bapak Sutomo Ibu Erna Irmawati kelingan nalika semono nalika katemben mawon kawin suda kala krama kapundhut gambaripun sawetawis kepareng dahar tulang tilang lan konjuk para-para
ingkang hamang ulah ridho wilujeng kenyaham ratatesaken pakaryanipun. Nggih, datan sarana ora marem yen ora kaambali malih. Sampun 3 etangan dene dahar dulang tinelang. Laju lampahe ro. Kriwasa hangatani adicara dahar dulang tinelang. Kepareng sir panganten badhe kita dereken kanthi unjukan tirta amarta winadahan cangkir sari tirta araning banyu amarta ya panguripan pangajab sir panganten denya memangun berayan tansah ing ngadhep weninging cipta sumelehipun rasa satemah jumbuh keng ginayuh sembodo kang sinebya datan ana pisah-pisahipun atut runtut salawase kok upami benjing sampun wis dumugi titi wancinipun pinisahaken ing papi saged pinanggih wonten ing Jannatul Naim swarganipun Gusti Allah ingkang kathah maneka warna kanikmatanipun amin. Daya priwasa kasempatan kaleksanan unjukan tirta wening satrasipun kanthi nderek pratelan saha jumbuh ibu juru adat hanjang kepi adat widi-widon ingkang sampun sineker wonten ing lalatan mriki. Legep kagoro panggalipun sang ya para tamu kang sampun lenggahan der jejer 10 panjurung pangestu mrih jayaning panganten. Kebareng hanembe seserpan dumateng Sri panganten saperlu badhe sungsuwan ngabiyantara ing ngarsanipun Rama Ibu betul langkung sawur badhe nyuwun tambahing pangestu. Sini gekeng cinarita Sri panganten Linono Sanduwung saking ingkang sinuba ing panghormatan Ibu Juru Adat. Gegandengan asta atut runtut bebasan datang kinggang sarikmo pinara sasra. Swan ngabin yantori ngarsanira Bapak Sutomo Ibu Irna Irmawati. Inggih kanthi aris kebaing Subasita Hangeka Pada. Rama Ibu kula puning Yesika sapa Novan nyuwun pangestu Rama Ibu anggen kula miwiti jegur madyaning bebrayan enggal. Iya kene putraku sakarone. Putraku wong bagus, wong sigit, wong jatmiko. Novan Adagara Kristianto. Kan putriku Cadena wong manis genduk Yesika Esti Octavian. Ndak tampa pangabekti nero angger. Ketang tresnane Rama lan Ibu. Kekudanganipun Rama lan Ibu Dadya Pitra bisa anong anindita wis kasembadan kaleksanan ateges Dadya putra ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero luhurna asmane wong tuwa. Sembada dadya oboring bebrayan pangapaning sanakatan. Nunggal panggonane seji kang den sungkemi. Kene putraku sakarone mirna kanthi tetela lan cetha eling ana ya nduk dina iki
sliramu wis den mengkuti ning Satyatama. Mula piwelingipun Rama lan Ibu jeneng sira ya kang silali. Nggonmu leladi nganggawa duga-duga digo ngati-ati aja nganti keri. Ndak balang pamuji pangestuti muga raja salaku moyo ngger. Samu barang yen ora kukuhono orane. Dene yen pancen iya wujudono iyane. Kegandengan asta atut runtut selawase kaya durung suwe sliramu uwal saking gendonganipun Rama lan Ibu. Kalaju suwan ngabiyantur ing ngarsanira Bapa Sigit Sugiyanto, Ibu Nurul Kristriana. Kene putraku sakarone dadi kekudanganipun Rama lan Ibu. Nger meringno kanthi tetela lan cethuk. Urip ngono kuwi kudu duweni tepa palupi ya Nger. Ateges mulat sarira hangrasa wani, aja demen luputake liyan yen pancen durung pono mring diri pribadinira. Saged kawestanan introspeksi diri, kawestanan ugi muhasabah. Ger putraku sakarone urip ngono kuwi kudu bisa urun kabecikan pakarti kang utama. Nadyan bebasan sak begaring payung sak celereting blarak. Lan urip ngono kuwi kudu bisa seneng suka dono paweweh marang sanak sadulur lan sapa wae kang temben mau nandhang kajengkrangan. Kanthi ndak balang pamuji pangestuti muga raja salakumu ya Nger. Rinengga sagung pakurmatan sampun kasebatan kalaksanan denyuwun tambahing pangestu ing ngarsanira ingkang Rama Ibu. Kalaju kita direken sartawis Nuwun, baik adik berbahagia, kembali kita untuk melangkah di acara selanjutnya. Maaf, untuk pagi ini kita mix and match, ya kita campur dan kita tata. Untuk kalau tadi Jawa pure, karena sesuai dengan konsep ada Jawa pagi hari ini, berikut juga mixonnya. Baik, mohon izin kami memakai bahasa Indonesia sekaligus boleh kami perkenalkan yang ada di sebelah kanan saya, Mas. Mohon izin. Kalau dari tadi kami sering sebut Gemilang Wedding Organizer. Beliau adalah ownernya dari Gemilang Wedding Organizer yang ada di sebelah kanan saya. Selamat pagi, salam hormat kami untuk Mas Gilang. Selamat pagi Bapak Sakuri, matur suwun atas pelayanannya di acara pagi hari ini dalam rangkaian acara akad nikah dari Jessica dan Nova. Siap. Dan saat lagi kita langsungkan untuk pemanggilan teknis foto keluarga besar. Baik, kami persilahkan dengan hormat kepada sesi foto yang pertama, yaitu merupakan keluarga besar dari Ibu Nurul Kristriana terlebih dahulu. Akan kami panggil mulai yang pertama, yaitu beliau Bapak Umaruddin, kemudian beliau Ibu Eni Sulistiorini, dan Ibu Nila Ambarsari. Oke. Ya, baik. Bagi ketiga nama yang sudah kami sebut, kami silahkan untuk bisa naik atas panggung pelaminan untuk berfoto bersama kedua mempelai. Luar biasa. Terima kasih. Seiring berjalannya waktu, kita gunakan seabasan mungkin diawali sesi foto keluarga
Silakan untuk nama-nama yang sudah mulai disonding atau disampaikan untuk bisa menuju ke panggung pelaminan. Sisi kanan dan kiri pengantin untuk foto bersama. Betul sekali Pak. Jadi kebetulan keluarga dari Besan ini merupakan keluarga besar dari Klaten ya. Luar Pak biasa. Sakuri, ya. Oke, Jadi terima sudah kasih. jauh-jauh dari Klaten datang ke kota Jepara untuk menghadiri dan menyaksikan prosesi akad nikah. Sungguh luar dari biasa. Mbak Jessica dan Mas Nova. Atas doa terbaik dari seluruh family dan juga seluruh rombongan sahabat tamu undangan yang sudah hadir di kota Ukir. Betul sekali. Ya, baik sembari menunggu teknis foto yang pertama, mungkin kita bisa sebutkan Bapak Sakuri siapa saja vendor yang sudah bekerja sama dengan kita ya Luar pada biasa. pagi hari ini. Iya, untuk vendor yang pertama yaitu makeup artisnya dari Ulfi Sinta Makeup Artist. Luar biasa. Di kemudian- backup juga bersama dekorasi dari Nai Decoration. Dan tentunya untuk hidangan sarapan pagi sampai nanti siang kita semuanya akan disusuhkan dengan hidangan yang luar biasa dari catering Clarissa Catering. Dan untuk mengabadikan momen terindah ini, tentunya foto and video bersama Marka Shima. Yes, next. Dan ini yang paling utama nggih tadi yang sudah memandu prosesi akad nikah, Siap. pasrah panampi sampai upacara adat panggih. Oke. Beliau yang terhormat Bapak Sakuri Siap, terima selaku kasih. Prantocoro yang tadi sudah menjalankan kegiatan acara pagi hari ini. Amin. Luar biasa sekali nggih Bapak Ibu. Ya, terima kasih atas dukungan dari semua pihak, terutama dari keluarga dan juga dari Gemilang Wedding Iya. Organizer. Betul, dan tentunya nanti di siang hari kita akan kedatangan Master of Ceremony yang luar biasa ya. Ini sepasang putra dan putri yaitu ada Mas Nala Gareng dan Mayang MC. Wow, nanti di Ya. backup untuk sesi resepsi. Yes. Betul. Siapa lagi Pak? Dan henna nail art dari This Henna. Benar ya Mas? Betul. Oke. Di Sena gitu ya Pak. Sekali-kali pakai bahasa Inggris ya Pak. Iya, Mas. Gak bahasa Jawa terus. Oh iya, terima kasih. Oke, kami ucapkan terima kasih kepada keluarga besar dari Ibu Nurul Kristriana. Siap. Dan selanjutnya kami silakan untuk bisa menikmati hidangan dari Clarissa Catering Pati yang sudah disiapkan di sisi pojok gedung ya. Dan untuk foto sesi selanjutnya kami Iya. silakan kepada keluarga besar dari Bapak Sigit Sugianto. Akan kami panggil seluruh keluarga dari Trah Karto Rejo. Ya, disilakan. Ya, ini sekaligus kami panggil satu kelompok ya Pak, satu rombongan besar. Ini merupakan Trah Karto Rejo. Torjo. Kalau warga Klaten itu bahasanya sudah Iya. bagus-bagus ya Pak. Ya, cenderung ke keraton. Keraton ya. Baik Surakarta, kalau ke sana lagi Yogyakarta, Ngayog Jogarta. Nah, itu Mas. Inilah termasuk kita melestarikan dan nguri-uri budaya kita sendiri. Dan terkenalnya memang kalau orang Klaten, orang Surakarta memang anu ya Pak, alus, Iya. angkatan gitu. Luar biasa Mas. Ya. Tapi pada saat saya datang bersama teman-teman itu juga Iya. enak. Dari keluarga dari Klaten itu semuanya ramah. Dari cara berbusananya, cara berjalannya, Betul. apalagi cara komunikasinya ya Mas. Nah, Halus sekali kata gitu. luar biasa. Beda dengan saya orang pinggiran, orang Pantura ya. Nadyan dialuske ketok kasare. Napa menika Pak artosipun? Nadyan dipun aluske Nggih. tep ketok kasaripun. Oh, Nah, ngono lho Mas. Senajan dihaluske tetap ketok kasar. Ketok kasar. Nggih. Nggih. Nika beda Mas. Beda tebih. Ah, Tebih. 13 17 Mas. Utawa 12 17 Mas. Nah, monggo. Monggo dipundharaken ya disilakan untuk kita kasih yang formal dulu. Oke. Oke. Tadi sudah sampai di vendor Dishena ya Pak. Yes. Kita lanjut lagi ke vendor selanjutnya yaitu nantinya di acara resepsi pernikahan siang. Wow. Kita semuanya akan dihibur dari performance yang luar biasa dari Gemilang Entertainment. Ya. Ya, dan ini Mas kita juga di backup dari sound system yang profesional Mas. Profesional sekali ya Pak. Siapa Mas? Ini dari Divos Audio. Luar biasa. Itu pimpinan Bapak Haji Adi. Haji Adi, alhamdulillah, Menikah barakallah, tiang, barakallah. tabarakallah Mas ya.
Menika tiyangipun senengane ndelik, Pak. Oh, delik. Nggih, kados ngaten iki ndelik teng wingking ngoten nggih Mas Berarti Agung. cenderung ke Inggris ya Mas. Ke Inggris. Delik. Iya, delik. Delik. Iya, sembunyi artinya. Sembunyi. Iya. The best. Bagus ya, sound the best. Iya. Oke Mas. Oke. Kita akan lanjut lagi di vendor foto booth cetak. Hah? Ini akan kita datangkan dari vendor Top Foto Foto Booth. booth. Wow, keren. Nah, ini informasi sekali untuk Bapak Ibu semuanya. Jangan kelupaan nanti di pintu masuk kita akan sediakan foto booth. Iya. Bisa langsung cetak, hasilnya bisa langsung dibawa pulang. Wow, cocok, keren, cakep. Ini untuk mengabadikan momen terindah hari ini, nggih. Hah? Nah, nanti monggo bebas bisa foto sebanyak-banyaknya, sepuas-puasnya. Mau nyetak 10 kali boleh, 15 Boleh. kali boleh. Karena unlimited, Pak. Iya. Ini Jadi- sudah pelayanan dari Gemilang sudah kita dapatkan. Dan itu di endorse Mas ya, jangan khawatir pokoknya. Oke, terima kasih kita haturkan kepada keluarga besar dari Trah Kartorjo dari Klaten. Dan sesaat lagi kita akan beranjak menuju ke keluarga besar dari Ibu Erna Irmawati. Boleh. Dengan hormat kami persilakan yang pertama kepada beliau Ibu Mas Ripah sekeluarga. Kemudian Ibu Sumi sekeluarga. Monggo Ibu. Ibu Titik sekeluarga dan Ya. Ibu Amah sekeluarga. Silakan, monggo. Dan yang sudah foto bisa bergabung ke Stall catering. stall catering ya. Ya, untuk menyantap hidangan sarapan pagi. Oke. Ini sebetulnya sudah mingle ya Pak, Iya. karena sudah jam 10:30. Boleh. Tapi nggak masalah, Bapak Ibu tetap kita sediakan hidangan untuk sarapan pagi. Kalau tidak pagi ya kita pakai pagi Chelsea ya itu. Apa Pak? Pagi Chelsea. Apa nih kok Pak? Pagi jelang siang. Boleh ya Mas? Iya. Pagi Chelsea. Pagi Chelsea. Saya mendapatkan kosakata baru lagi ya Pak. Chelsea, jelang siang. Pagi jelang siang. Oke, boleh silakan.